Kita kasih Katresnan Sejati bersama Mas Rita. Bersama Rita. Oke. Oke, terbaik. Sayang. Iya sayang. Ini perasaanmu. Aku selalu kangen Pean. Pean sayang aku tau. Kangen apa-aku? Kangen eseman. Lo ya. Iya Mas. Janji tresnati sekseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati asmara Gusti kula paringa Pusaka rembulaning wayah wengi nambahi kasing ati iki papu janatine ngendi doa ayu sing tak anti-anti wasik bola moga bola pasukan goyang teman-teman Mas Manten Mbak Manten. Mas. Iya. Selawase awake dhewe bakal bebarengan. Sampeyan aja kuwatir. Tenan lho ya. Rungokno kandhaku Mas. Piye Dik? Sama juga Pelangi Media Bro RRLJ kasih dengerin lagi lo ya. Iya. Aku mau nyanyi buat kamu. Gimana Mas? Tak rungok deh. Dadi tresno bisa keseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ning wayah
mangkeo rahayu. Wah, luar biasa Kak Tresnan Sejati ini juga spesial untuk mempelai berdua. Pokoknya nuansa